klopo nom jenenge tekan nek klopo tuwa ge tutuke jangan. Sing poso Ramadan tak dungan oleh ganjaran, sing gak gelem poso disruduk jaran. Nek Ramadan menutuk Islamu temenan. Beber kloso gawe klesetan, sing gak tau poso kembarane setan. Jenengmu sapa, Nduk? Dodo. Jenenge dodol kuwi to, Dik. Kupingmu lebosokno. Widodo. Oh, Widodo. Main ndi? Guyangan. Gen begenggek ke lah omahku. Sing biasane kok ampiri. Masalah. Pak Wong sampean Jakun, coba Pak Jakun. mlebu metu, Buka mlebu wadi. metu. Gengge, ya ampun Pak Jakun ini germo, Bang. Germo. Lah kok usah germo. Lah nyapa kaya ngono kaya jai lho. Lah niku mau tumut kok. Tapi ya ora masalah to, Dik. Lah sitok eran mbok TK. Oh iya iya iya. Sik tak tekoki sik tak. Lah, Liyane lho, Nduk. sir nakoni apa neh, mumpung sik mengo cangkemku. Gak kowe nggone komplekan. Apa sampean emoh nggono tak wehi? Lho ya ora nolak. Lah Lah, alah. Oh, Ora alah. nolak apa. Aja gelem ngono kuwi. piye? Aja gelem. Iki mbok kaya aku to, Mas. Kuwi apa pengalaman? Wong kuwi ora usah bakul jamu, ora usah sembarang ritek. Ngene iki lho dhewe ndagel wis penak. Penak Isuk apa? aku ning omah. Lho, aku ning omah iki bojoku nuwun sewu, jang setri kali kula. Benenjing ngoten dugi griya. Kuwi nyedoli cah sekolah-sekolah lho, Dik. Ora semeni pake cah sekolah mbok doli. Aku lho bakulan bosok ora kowe ayo kowe. Bakulan soto pikulan aku iki saiki isu-isu. Soto apa? Pikulan. Lah ning cangkem ora remuk. Pikulan disoto wong daging ndok akeh kok pikulan disoto lho. Ning cangkem ora. piye terus? Lho bakul soto ora? Urung tahu aku. Kowe tau ora bakul soto pikulan apa ora? Urung tahu aku ora tau tuku. Krek ora roh to, Dek. Anu buli mbok jenengan semrap bakul soto. Dereng nggih. Sudah angel ngelami. Manut sing takon to ngono kuwi. Takon. Heeh. Lho, maksudnya soto pikulan dan semrap jenengan? Dereng lek satu bulan. Sopo ya sing roh ya? Akeh lho, kocok lho, cak nom-nom lho. iya, Lho, paling. coy, masuk, Dek. Iki soto pikulan roh ya sampean ya? Urung. Urung ya lho, ya urung lho. Urung. Mbak anu nun sewu soto pikulan semrap jenengan nggih. Dereng. Aku ya urung roh jenengan. Wong iki kaya nyontoh putrane Pak Nur Salim, piyayin apa ki putrane saleh, Lah, salate rajin. Lah. Anakmu yo ndemben wis tak omongi ngono lho kok iso. Lah undeng mau geger nun sewu, Bos. Paling karo anakku geger. Lah kok iso dolan lho kok nggae kudung to? Tak Jilbab. pancal biase. Nganggo jilbab. Lah kok nggae jilbab? Ya ora apa-apa to, Dek, itu kan nutupi aurat, ya gak apa-apa sejak dini harus didekatkan dengan agama. Nutupi diengkulmu tak diecek iki mang. Tak Dosa goleki ro. goblok kowe iki wong tuwa anake nganggo jilbab kok malah diseneni iki lho. Dosa ora entuk. Lah kowe ora ngerti anakku iki piye kok rumangsaku kok. Lah nyapa anakmu gantung nganggo jilbab? Lah anakku lanang ngomong jilbab.